Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Inna Rabbi zidni ilman nafi'an وَوَفِّقْنِي عَمَلًا صَالِحًا أستغفر الله ربنا أستغفر الله بلا خطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا أستغفر الله ربنا أستغفر الله بلا خطايا ربي زدني ووفقني عملا صالحا برحمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم وإلى الملائكة المقربين وإلى جميع الشهيدين والمعلمين والموفقين وسلسلة رسول الله وإلى جميع المصلين والمفسرين والقراء والمحدثين وصل سيدنا علي البنكاني وصل سيد محمد أمين القرطي الإلبي الشافعي وإلى جميع سلطان الأولياء وصل سيد عبد القادر الجيلاني وإلى جميع أبنائنا وأمهاتنا وأجدادنا وإلى جميع المسلمين والمسلمات khususnya mengatakan supaya berlindung hadirin hadirat khususkan dengan segera berlindung bagi ikhwan sekalian al-Fatihah. Amin. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri waddin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Hadratal muhtaramin dumateng para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, bin sepuh, wa hadatsal qurama, Bapak Imam, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, ugi Bapak Kepala Desa, ugi perangkat pripun hadirin hadirat ingkang sangat dihormati. Monggo kita lajengaken panasane kula jenengan. Dinten mriki kula jenengan berusaha nglampahi ngamal sholih
lewat silaturahime, lewat talabul ilmi, sing tujuane kula jenengan iki ngamal sholih didasari iman, insyaallah mengke kesalahane niki di ngapura. Kranten kula jenengan iki dielingne karo Gusti Allah. Gusti Allah niku ndawaken wonten setunggalipun ayat alladzina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum. Alladzina utawi wong akeh kafaru kang padha kafir. Kafir niku enten. Teng Indonesia kan non muslim. Tapi lek teng Quran tetap kafir. Kafir niku sinten? Bapak ra iman niku namine kafir. Arupa Kristen, arupa Buddha, Yahudi niku istilahnya kafir. Alladzina utawi wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina. Kafir niku lek mendel niku mboten patek bahaya. Tapi kok wasaddu dari wasaddu lan nyegah utawa ngalang-ngalangi sapa alladzina kafaru, ngalang-ngalangi yang sabilillahi saking agamane Allah. Enek wong arep iman gak oleh. Niki kelompoknya Abu Jahal, kelompoknya Abu Sufyan, kelompoknya Abu Lahab, kelompoknya Saibah, kelompoknya Mutbah. Niku wong kafir-kafir sing ning kono kafire iku gak mandiri. Dalam arti sejene kafir dhek yo menghalangi wong liya arep iman. Lha niku sing bahaya. Makane kula jenengan lek wis dadi wong Islam niku iso napa sing didhawuhi Kanjeng Nabi kun ngaliman au mustamingan au muta'alliman au mustamingan au muhibban. Niki resepe kula jenengan pun ngaliman, kowe iki iso dadi guru mulang. Lek gak iso mulang au muta'alliman gelem belajar. Wis ngaji ngeten niki sami-sami kalih kula yo ngaji jenengan yo ngaji. Lek dadi muta'aliman dadi murid wis ra iso krana yo nulis ora mungkin, maca yo mboten mungkin. Al mustami'an utawa dadi wong sing gelem ngrungokne. Dadi iki tingkatane kula jenengan iki tingkatan ketiga. Mustami' wong sing gelem ngrungokne. Lek ngrungokne wis ra mampu krana pendengarane terganggu au muhib dan dadi wong sing demen karo wong sing golek ilmu. Wala takun khamisan. Aja dadi wong sing nomor 5, mulang gak gelem, belajar gak gelem, ngrungokne gak gelem, demen mawon ora malah ngalangi wong golek ilmu. Niki sing bahaya. Dawuhe Kanjeng Nabi fatahlah. Lek sifate kula jenengan ngoten rusak. Dateng ayat niki didhawuhi alladzina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla ay ahbata adalla mongko bakal mlebur sapa Allah a'malahum ing pira-pira ngamal apike alladzina kafaru. Intine wong kafir niku walaupun duwe ngamal apik biit ngamit ta'am kadang yo melok dana sosial au bisilatil arham kadang yo sosiale karo tangga sae, tapi niku ganjarane mboten wonten krana syarate nampa ganjaran niki kedah iman.
Makanya kula jenengan niki jiwe nikmat sing paling luar biasa, jiwe ati sing iman. Nek Kanjeng Nabi lindawene imane kula jenengan iki iman sing paling gumun nih. Lek malaikat iman niku wajar wong kenal Gusti Allah. Kanjeng Nabi kok iman niku wajar. Sahabat kok iman niku wajar wong cethuk Kanjeng Nabi. Tabingin iman niku wajar wong cethuk sahabat. Lah kula jenengan tabingin gak ero, sahabat gak ketemu, apalagi ketemu Nabi, tapi sik gelem iman. Nah iki luar biasa imane kula jenengan, muga-muga digawa sampai sedo. Allahumma kata a'malan Swali walladzina amanu wa amilus solihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwal haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Tegere surat Kital. Walladzina utai wong akeh amanu kang padha iman sapa ladzina wa amil lan gelem ngamal sapa ladzina. Sejene iman ya ora mek percaya tok, krana iman niku tasdik bil qalbi. Pokok atine yakin lek Gusti Allah niku enten niku imane wis ketompo. Tapi lek jenenge ngamal saleh niki kudu talafut bil lisan wa ta'malu bil arhan. Lisane yo ngomong, anggota tubuhnya gerak. Makanya tenggene ayat walladzina utawi wong akeh amanu kang gelem iman sapa alladzina sejine iman wa amilu lan ngamal sapa alladzina as-solihati ing pira-pira ngamal solih sejine ngamal solih wa amanu lan iman sapa alladzina bima kelawan kitab unzila kang den turunake apa kitab ngala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad wa utawi kitab iku al haqqu kang bener. Jadi kalau Quran ojo alergi, ojo pilih-pilih. Lek ayat sing menguntungkan rumangsa penak dilakoni telaten ngrungokne. Tapi lek ayat sing gak penak niku ora doyan. Dan iki jenenge pilih-pilih. Dan niku sing dipaedu karo Gusti Allah. Jadi ayat Quran itu kadang ya penak teng ati, kadang mboten penak. Tapi kabeh niku ya konsepe Gusti Allah kula jenengan kedah nampa. Krana sing bener niku namung Quran. Wa wal haqqu napa janjine Allah? Iman ngamal sholih kafara mongko bakal lebur. Ai satarallah. Begini tafsir ai satarallah bakal nutupi sapa Allah ngandung saking alladzina amanu sayyi'atihim ing pira-pira ngamal olone alladzina amanu wa aslahalan bakal bagusi sapa Allah balahum ing tingkae alladzina amanu. Intine kula jenengan rawuh tenggene majelis iki diniati ngamal sholih sapa ngerti keluputane kula jenengan jingapura dening Allah wa aslaha balahum sithik-sithik tingkae tambah apik tambah apik. Niki harapane kula jenengan hadirin pirawu ingkang sangat hormati wa jenengan wau Pak Ustadz Arwan ngomongnya bab rumah tangga apa hukume urip karo bojo. Lan iki ketepaan bab fikih sing teko bab perbujuan. Bab perbujuan, bab pegatan niku tasih mulek teng mriku. Nggih Bu nggih. Makane badhe kula waos. Diwaos sareng-sareng mengke kersane kula jenengan saged belajar bareng-bareng.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtumul mu'minati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum 'alayhinna min 'iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kang padha iman sapa ladzina. Dadi lek ra iman ora kena perintah Quran. Karena kula jenengan iki termasuk wong iman, berarti oleh dawuh panggone Allah. Wong-wong sing iman niki wong lanang, wong wedok mboten. Wong lanang-lanang mawon niki. Ya ayyuhalladzina amanu kang padha iman sapa ladzina idza nakahtum nalikane nikah sapa sira kabeh. Sing rabi niku lanang napa wedok lek mriki? Lanang nggih. Wong wedok berarti statusnya dirabi. Dirabi. Idza nakahtum nalikane nikah sapa sira kabeh nikah al mukminati ing pira-pira wadon kang mukmin. Summa talaqtumuhunna nuli megat sapa sira ing mukminat lemu megat min qabli an tamassuhunna aitu jami'uhunna min qabli an tamassuhunna saking sadurunge ngumpuli sira ing mukminat famalakum mongko ora ana iku kedue sira kabeh ngalaihinna ing atase mukminat min iddatin utawi iddah tak taddunaha kang ngitung sapa sira ing iddah. Intine menawi wonten acara pernikahan ijab kabul wis selesai le ijab bareng asar jam 5 kentong maghrib pegatan wis pokoke boleh pegatan pokoke urung kumpul pegatan dhisik. Ya ora ngomongane sediluk suwine, pokoke statuse min qabli antamassuhunna. Enek wong lanang megat bojone, le megat kondisine bojone dereng dikumpuli. Wonten to? Napa namine rondo napa mriki? Oh, rondo kembang. Lek rondo kempling iki sing pipun? Enek rondo kembang, enek rondo kuning. Rondo kuning mudeng jenengan. Mboten. Gen kula niku enten istilah rondo kuning. Rondo kuning niku nyuwun sewu. Rabi pertama bojone mati. Terus rabi malih sing lanang mati. Rabi ping 3 mati malih. Lah iku sing nomor 4 niku wis wedi rabi. Lek bahasane Kaji Purwo pancen prasinong bojo. Jadi enek wong wedok dipegat sing lanang sadurunge dikum. Niki nembe terjadi malah ponakan kula dhewe. Ponakan kula dhewe. Dadi rabi, sing rabine ya wong tuane, sing lanang gelem, sing wedok moh. Sing wedok niku moh. Niku sampai sing lanang niku ngalah sebulan. Sing wedok pagara gelem. 2 wulan pagara ndak gelem. Sampai 3 bulan. Akhirnya apa? Mutus wis tak pegat wae. Lah ketika dipegat niku tak methuki kula.
Nyapa kare kok pegat. Lah kula wis ora betah ngopeni. Lah wong ora gelem kok dijak turu ya ora gelem. Lah kok kumpuli apa urung? Dereng demok mawon urung. Berarti niku mboten duwe ngit. Nah, wong wedok sing dipegat model ngoten niku gak duwe ngiddah. Makane kok enek suami istri ijab kabul, lijab kabul bar maghrib, ngisak pegatan sesuk bar subuh, sing wedok wis oleh rabine. Karena ora duwe ngiddah. Praktek ngeten niki beda karo ditinggal mati. Lek enek wong lanang wedok ijab kabul secara sah. Bar maghrib ijaban, bar ngisa sing lanang mati. Padahal rong kumpul niki. Niki wong wedok tetep wajib ngiddah. Bedane nggih dipegat karo ditinggal mati. Krana dasare dhewe-dhewe. Lek sing rung dikumpuli krana dipegat, dasare niki wau ya ayyuhalladzina amanu idza naqahtum mu'minati min qabli an tamassuhunna denek nidai. Tapi lek ditinggal mati niki tetep ngidah walaupun rung dikumpuli. Karena kena dawuh walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyurin wa ashra. Wong wedok kok ditinggal mati sing lanang wajib ngiddah 4 bulan 10 hari. Iki mbok dikumpuli utawa dereng dikumpuli. Saged dipaham nggih? Lek dipegat burung dikumpuli tidak punya ngiddah, lek ditinggal mati arep orang dikumpuli tetap ada ngiddah. Lek kok pegat durung kok kumpuli famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Famatti'uhunna mongko awaya buka sapa sira ing mukminat. Ai uktuhunna tegese paringa sapa sira ing mukminat ma ing barang ya temetakna kang seneng-seneng sapa mukminat iki kelawan ma. Wa wa ta mai kuwi ngatu bunga wajib tukang wajib. Lil mufaraqati krana den pegat fil hayati dalam tingkah urip idza kanat nalikane ana iku madkhulan yustir tukul sapa biha au ghairu madkhulin biha wa kanat mufawwidatan walam yufawwid qabla firaq. Lek wis kok wae bebunga wasarrihuhunna lan ngeculna sira ing mukminat sarahan kelawan ngeculi jamilan kang bagus. Maksude ngeten iki Gusti Allah niku ngatur rumah tanggane menungso. Lek kowe iki pegatan sak bengi kok kumpuli ya wis ndak masalah. Pegat ya pegaten, kok terusnya ya terus. Tapi lek megat kon megat sing sae. Wasarrihuhunna sarahan jamila dalam arti lek wis kok pegat ya wis ben rabi karo sapa terserah aja kok rusuhi. Nah iku sing maksude sarahan jamila. Jadi memang wong rumah tangga itu kemungkinannya kali lek raba blas ya pegatan. Jadi pegatan itu ya bukan aib sebenarnya. Wong Kanjeng Nabi mawon kangge cerai gitu. Lho Kanjeng Nabi niku ya tau nyerai bojone. Enek sing dibaleni, enek sing mboten dibaleni. Kanjeng Nabi niku pernah menceraikan Hafsah. Karena Hafsah niki duwe cemburu. Akhirnya cerita nih gue Aisyah, akhirnya kan geger. Akhirnya Kanjeng Nabi apa? Hafsah niki dipegat. Tapi karo Jibril diomongi, "Mat, balenono. Hafsah iku wong ahli Quran. Kok pegat?" Akhirnya
Dipeni. Makane kabeh niku enten tuntunane. Kula jenengan pegatan ya Kanjeng Nabi pernah pegatan. Kula jenengan rujuk Kanjeng Nabi nggih pernah rujuk. Begitu juga Kanjeng Nabi niki juga pernah menceraikan istri tek boten dibaleni. Kaya sing duwe penyakit niku. Jadi kan Kanjeng Nabi kan pernah. Jadi lek delok sejarah keluargane Rasulullah niku nikah niku ya sae, pegatan niku ya senes tata. Krana kiai pundi mawon kok ijate manten mukadimah iki loro niku namungan. Uzawwijuka ala ma amarallahu biimsakin bima'ruf au tasrihin diiksan lawatan le kowe tarabekne karo cah wedok iki diimsakin bima'ruf lek cocok ya terusno sing apik au tasrihin diiksan lek ra cocok ya pegaten sing apik aja saling dendam. Niku bab ngidahe wong ditinggal mati beda karo ngidahe wong ditalak. Nggo menawa enten kasus ngoten. Jadi sing wedok betul ngidah. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka aswajaka allati ataina ujurahunna wa ma malakat yaminuk mimma afa Allahu alaik. Ya ayyuhan nabiyyu. Dan ini Kanjeng Nabi sing diperingati senes kula jenengan, tapi khusus Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niku duwe khususiyah. Sing khususiyah iki ra oleh diterokne umate. Jadi apa sing dilampahi Kanjeng Nabi niki jenenge sunnah. Sunnah niku enten sunnah qauliyah, apa sing didhawuhi Kanjeng Nabi namine sunnah qauliyah. Enten sunnah fi'liyah, napa sing dilampahi Kanjeng Nabi enten sunnah takririyah. Kanjeng Nabi mboten nglampahi. Kanjeng Nabi nggih mboten dawuhe enten sahabat sing nglampahi tapi Kanjeng Nabi mendel. Niku namine sunnah takririyah. Nikah niki sunnah Nabi. Tapi ora kok kabeh pernikahan Nabi niki perlu diterokne umat. Karena Kanjeng Nabi duwe usul ya, antara lain Kanjeng Nabi oleh duwe bojo teko papat. Niki usul ya umate maksimal papat. Lek ping 10 oleh, pokoknya maksimal papat. Yo rabi dipegat ganti rabi, pokoknya papat. Paling sampean dipisui koncone paling. Wong kancane roh rabi kok roba rabi. Ya ayyuhan nabiyyu eling nabi. Iki kanjeng nabi sing diperingati. Inna temen satune ingsun iku ahlalna ngalalake sapa ingsun laka maring sira Muhammad aswad jaka ing pira-pira bojo sira Muhammad allati rupane aswad ataita kang paring sapa sira paring ujurahunna ing pira-pira mas kawine allati wa malan wong wedok budak amat malakat kang miliki apa yaminuka tangan-tangan sira. Yo sewu niki budak niku sakniki pun boten wonten. Lek jaman riyin memang budak niku wonten. Makanya tenggene kitab-kitab fikih, walaupun teng mriku Quran utawa hadis kok ngomongane fikih niku mesti nyebut budak. Riyin Kanjeng Nabi niku lek perang kok menang seluruh wilayah orang kafir niku milik orang Islam. Sak isine, sak menungsane, sak wong lanange, sak wong wedoke. Lah wong wedoke iki digawa karo wong Islam dadi jenenge ghanimah. Cara Blitar kok perang karo Kediri, Kediri kalah. Berarti seluruh wilayah Kediri milik orang Blitar. Lah wong wedok-wedok Kediri niki digoyang Blitar kabeh jenenge amat.
budak wedok iki bebas dijual belikan. Tapi sakniki pun boten wonten. Mulai elek cah-cah iki muarem kuwi. Setungkal tuku dijali-jali. Untunge wis elek. Lek biyen kan ki wonten Kanjeng Nabi niku lek apa sugih ya sugih oleh budak 10. Akhirnya enek sing tau geger pas ketika nopo Sofiyah binti Huyayin niku wonge wayu. Enek Maria Al-Qibtiyah. Niku yo umur sahabat niku piye niku wong Kanjeng Nabi. Enek budak ayu kok diwene dikiah. Dikiah niku wonge ganteng. Iki cacah ra trimo Rasulullah. Mosok wis ganteng diwehi ayu. Lah terus piye karepmu? Wis pokoke kanggo jenengan mawon nek ngoten. Akhire karo Kanjeng Nabi yo dirabi yo. Lah niku oleh, ngoten niku oleh. Ya untunge saiki wis enek lah. Terus saiki enek wong lanang-lanang ku yo semangat. Wong wedok sing rembug. Ya ayuhan nabi wa nabi inna teman sedhi sene ku ala nang alake sapa ingsun lakawaring sira asma jaka ing pira-pira bojo dan sira allati ataita ujurahunna tegese mas kawine ai muhurahunna wa malan budak malakat kang miliki yaminu min masaking barang afa kang maring ing masapa Allah alaika ing atase sira. Contone sapa kaya budak-budak niku. Sing pertama Sofiyah binti Huyayin niki wong Bani Nadir keturunan Yahudi niku karo Kanjeng Nabi ya digawe karena didong yang sahabat niku ndadekne geger. Akhirnya sahabat sepakat kangge jenengan mawon Rasulullah karena Rasulullah ditampa enten malih Raihana niku konggone Yahudi Bani Quraidah niku jenom malah. Niku kan selir-selire Rasulullah bahasane. Bahasane selir, cuma mungguhe Kanjeng Nabi niku yo garwa. Enten malih Juwairiyah binti Haris. Panjenengan kan ruwe garwane Kanjeng Nabi 9 nggih to. Luwe. Sing dinikah mawon sing rame terkenal niku 11. Jenengan kan yo ora roh. Rohmu kan wong-wong iki bojone siji. Asline jenengan sing ora roh yo enak. Jenengan mawon sing ora roh. Wa malakat aymanukum wa banati ammika lan pira-pira anak wadone paman sira. Wa banati ammatika lan pira-pira anak wadone bibik sira. Jadi niki khususnya Rasulullah. Kula jenengan nikah karo ponakan niku mboten pareng nggih. Mboten pareng nggih. Tapi lek Kanjeng Nabi pareng. Lek kula jenengan tibates ini kok hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Banatul akhi niku anak wedoke dulur lanang napa namine? Ponakan nggih. Niku haram kula jenengan kerapi. Wa banatul ukhti anake dulur wedok berarti nggih niku mboten pareng kula jenengan. Tapi nek Kanjeng Nabi pareng. Lho Kanjeng Nabi kok diparengne niki khususiyah. Wong nyatane ayate ndawuhne wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalika. Allah tiru bale watan hajar nakang hijrah sapa lati maka santane sira. Iwahabat wamro'atun utawa wamro'atan nggih. Wamro'atun lan wong wadon mukminatun kaum mukmin in wahabat lamun to maringake sapa imro'ah nafsa ing awak dhewe imro'ah lin nabi maring Kanjeng Nabi. In arada lamun ngarepake sapa nabi ayas tangkika ing yen nikah sapa Kanjeng Nabi ing imro'ah.
khalisatan kaniki khali kekhususan laka kedue sira Muhammad min dunil mukmini dudu kanggo para wong mukmin. Dan ini khususnya Rasulullah sing tidak perlu kita tiru, bahkan haram ditiru. Makanya Quran itu oleh ngaji ngarep tok itu ya kesro. Makanya kabeh kudu dipahami mbok sing nyenengne utawa boten nyenengne. Iki kekhususiane Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi niki ya basarun lakal. Wong nyatane Kanjeng Nabi niki angop ya ora tau. Nyamuk ra gelem nemplok. Laler ya ora tau nemplok teng jasate Kanjeng Nabi. Lah niki khususia. Sampai nika disingir nene walam yaftali qattu talabut nakon abada wa tata aba aswan fi madas zamani. Lam yaftali ora tau mimpi metumani sapa toha Kanjeng Nabi abadan ing dalem selawase. Kanjeng Nabi niku ndak pernah mimpi basah. Kula jenengan wa mata sa'abalan ora tau angop sapa Kanjeng Nabi. Kula jenengan sering. Kanjeng Nabi niku angop mboten pernah. Fi madaz zamani ing dalem suwene mangsa selama urip mboten ate angop Kanjeng Nabi. Walam yura asru baulin. Kanjeng Nabi niku lek nembe pipis mboten enten labete. Lah kula jenengan 3 dina iki enek kok. Lah niku khususia. Makanya Kanjeng Nabi tenggene Quran juga diberi kekhususan. Termasuk kekhususan Kanjeng Nabi kok enek wong wedok mara sowan teng Kanjeng Nabi pengen dirabi. Pokok Kanjeng Nabi gelem niku sah. Niku tanpa wali, tanpa mas kawin, tanpa seksi. Sehingga teng mriki kula waose tafsire Syekh Nawawi Banten. Wa imra'atan lan ing wong wadon mukminatan kang mukmin. Contone sinten? Wa utahe umra'ah iku Ummu Suraik bin Jabir Al-Amiriyah. Dadi mbiyen niku enek wong wedok namine Ummu Suraik niku saudagar kaya. Asline wong Mekah melok hijrah teng Madinah. Ning Madinah gak oleh bojo. Tapi wonge sugih. Lah niku sowan Kanjeng Nabi, mara Rasulullah kula pengen jenengan rabi. Niku biasa wong wedok. Mriki kan izin to wong wedok muni ngoten iki. Izin. Tapi Ummu Suraik boten. Jadi enek Ummu Suraik niku sowan Kanjeng Nabi pengen dirabi. Kejadian malih wa Khawlah binti Hakim. Enten wong wedok sowan Kanjeng Nabi yo pengen dirabi. Jadi wong wedok niku ora mek sitok tok, enek Ummu Suraik, enek Khawlah binti Hakim, enek Zainab binti Huzaimah. Niku yo mara tengene Kanjeng Nabi lewat komponan. Tulung sampai menyang Rasulullah, aku pengen dirabi. Elek malih Maimunah bintil Haris. Iku malah garwane Rasulullah sing paling keri. Paling keri jenenge Maimunah binti Haris. Iwahabat lamun top maringake sapa imro'ah. Nafsaha ing jiwa ragane imro'ah. Di pasrane lin Nabi maring Kanjeng Nabi. Wa kanat lan ana sapa imra'ah iku bila mahrin kelawan tanpa mas kawin, fatasiru mongko dadi sapa imra'ah iku kal mustawfiyati kaya wadon kang nggoni mahroha. Dalam arti karo Kanjeng Nabi, bahwa Kanjeng Nabi kersa walaupun tanpa mas kawin niki pernikahannya sah. Niki aja diterok-terokne lho niki. Umate tiru-tiru. In arada lamun to karep
sapa annabiyyu nabi ayastangkikaha. Jadi ukurannya teng Kanjeng Nabi. Lek Kanjeng Nabi kersa terjadi pernikahan. Ai khala ayatamallaku budhaha bilal mahdin. Ayatamallaku tegese tampa milik sapa Kanjeng Nabi budhaha ing apa le maknane? Buduk, kertas buduk iki. Kertas boten, buduk. Ba, bo, ngain. Napa lek mriki Bu, lek arane? Apem. Wis di manane apem ngoten lawan nggih. Teng tafsir ngoten ae. Muti krama inggil ya ora kena. Napa krama inggil iki? Hala kaunil budhaha ayatamallaku tegese tampa milik sapa Kanjeng Nabi budhaha ing buduke mar'a bila mahrin kelawan tanpa mas kawin. Fa iradatun nikahi mongko utawi ngarepake nikah iku jariyatun kang terjadi utawa lumaku minhu saking Kanjeng Nabi majral qabuli kelawan nggon lumakune nrimo. Dalam arti enek wong wedok sowan Kanjeng Nabi pengen dirabi, kok Kanjeng Nabi kersa pernikahan niki sah. Terus ayat khalisatan kali kang khusus laka kedue sira Muhammad min dunil mukminin duduk kanggo wong mukmin. Berarti kula jenengan gak oleh tiru. Makanya teng mriki ditafsiri kali Syekh Nawawi Banten. Qala dawu sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i wal makna utawi maknane iku anna ibahatal wat'i setuhune wenange wat'i ngumpuli bil hibbati kelawan aweh wa husul tazawuji lan hasile rabi bilafdhiha kelawan ucapan hibah iku min khawasika saking pira-pira kekhususan sira khusus ora kanggo umate ai rukhsatun dikisi kemurahan laka kedue sira wa khususiyatun lan kekhususan laka kedue sira la tatajawwazu kang ora wenang apa rukhsah al mukminina ing pira-pira wong mukmin haitsu la tahillu sekirane ora halal sapa al mar'atu wa wadon lahu kedue mukminin bi ghairi mahrin kelawan tanpa mas kawin wala syahidin lan ora tanpa saksi wala waliin lan ora gawe wali kangge kula jenengan kok rabi renek saksine renek waline niki mboten sah. Aja tiru-tiru Kanjeng Nabi sing niki. Kudu manut Qur'ane. Bayajibu bali wajib apa mahrul misli mahar misil. Lha sewu akad nikah niku rukune 5. Niku ndak termasuk mas kawin. Jadi mahar itu bukan rukun, tapi wajib. Makanya wa yajibu mahrul misli. Mahrul misli niku mas kawin sing umum di wilayah situ. Kaya Kediri bagian mriki pinten mas kawine? Pinten Bu? 1 juta. Piro Kacipur piro biyen Rabi Muji? 2 juta tenan piye? Ndak percaya. Jajal delok surat nikahmu sana ini 20.000. Niku namine mahar misil. Lah niku lek sampai dipegat sadurunge dikumpuli wau ayat ngajeng dawuhne famat tinguhunna. Mahar niku kon wehne. Kon wehne. Arep rong di
kumpuli ya baru dikumpuli kan yo piye statusnya kan yo rondo to bisa. Makane mahare kon wehne separuh tapi separuh mawon. Ya kok separuh men lho. Lek mahar mriki separuh niku lucu, tapi lek ning Arab kan mboten. Karena wong Arab niku mahare akeh-akeh. Kanjeng Nabi niku ketika nikah kadang mahare unta 100. Lah iku separone kaya unta 50 ta gitu. Lah iku lek rati jaluk kaya remuk gitu. Lek mriki kan yo mahar 100.000, 50.000 mosok arep dijaluk. Makanya mahar misil itu buatan sami, Kediri, Blitar itu mungkin masih sama lah 500 atau 1 juta. Engko rada kulon niku rada larang. Daerah Jawa Tengah niku rada larang, enek sing 5 juta. Daerah Mulon Malih Brebes niku wis entek-entekan niku lek rabi. Niku iso 20 juta telas. Tapi Kediri, Blitar, kowe kali sendiri Kediri niki tasih kondusif lah lek mangan. Cek murah-murah wong wedok-wedok niku. 20.000 dadi selawase kaya murah. Qad alimna ma farradna alaihim fi aswatihim wa ma malakat aymanuhum qad alimna temen ngerti sapa ingsun lain barang farradna kang mesti sapa ingsun alaihim ing atase mukminin fi aswatihim ing dalam pira-pira bojone mukminin ayma tegese barang aucapna kang majibake sapa ingsun utawa mesti sapa ingsun kang mukminin ing atase pira-pira wong mukmin fi haqqi aswatihim ing dalam haqqi pira-pira bojone mukminin bi alla yazidu kelawan yen ora oleh nambahi sapa mukminin ora oleh nambahi ngala arbangi niswatin ing atase papat pira-pira wong wadon. Niki lek kangge umate Kanjeng Nabi tidak boleh menambah lebih dari 4 istri. Si pengen wayuh-wayuh monggo tapi papat mawon lah. Papat topo sitok itu rapegatan itu sapi kok. Kok papat? Wala yatazawwaju lan ora oleh rabi sapa mukminin illa biwaliyin kejaba kelawan nganggo wali. Lah kula jenengan nek rabi kudu gawe wali. Tanpa wali mboten sah. Wali niku enek wali mujibir. Wali sing paling berhak niku bapake dhewe. Oleh bapake renek lagi mbah. Lek mbah wis renek dulure lanang. Dulur lanang ra duwe lagi Pak Lek teko bapak. Ngoten nggih. Pak Lek teko bapak renek ya wis kono pokoke sing digoleki sing ado-ado. Lek waline ra jelas gawe wali hakim. Wali hakim niku ora oleh Pak Kiai. Engko marane gone kiai kok ngijabi sapa waline ya Mbah Yai. Mbah Yai iku ya wali hakim, mboten sah niku. Wali hakim niku wali yang ditunjuk oleh imam. Dalam hal Indonesia niku KUA naib niku lagi berhak jadi wali hakim. Jadi aturannya wali hakim niku wonten. Ora kok kiai terus kon ngijabi dianggap wali hakim. Jadi wala yatazawwaju lan ora kena rabi sapa mukminin illa biwaliyin kejaba kelawan kanggo wali wa syahidin lan saksi wa mahrin lan mas kawin. Mas kawin ini kudu enten. Wong Nabi Adam mawon mas kawinan lho. Nabi Adam niku ketika jatuh cinta nyuwun sewu. Jatuh cinta tenggene Hawa niku meh mawon yo nyenggol. Makane karo malaikat dipenging mah ya Adam hatta tu'addiyalah mahram. Jadi ketika Hawa niku wis dadi menungso wedok sing ayu dhewe
Adam niku tertarik falamma sakala ilaiha qalatil malaikatu ma ya Adam hatta tu'addiya laha mahra. Sik aja kok sing gose. Bayar mas kawin dhisik. Lho Adam kan jadi ngakti, mas kawin opo ya ora? Takon qala wa mama. Mas kawin opo niki? Dijawab karo malaikat qalu antu sholli ala Muhammadin khatimin nabiyyin wa imamil mursalin. Mas kawinmu duduk duit, duduk seperangkat alat sholat, duduk Al-Quran. Mas kawinmu cukup maca sholawat ning gone abi akhir zaman. Lho sholawate Kanjeng Nabi niku wis tinggi mas kawin pernikahannya Mbak Nabi. Nah, karena duit ya ora payu, seperangkat al-sholat ya ora kanggo. Malah teng mriki kadang ditulis Quran. Kalau tidak setuju dengan Quran. Begitu tak saya umum, mas kawin dengan Quran. Tasik nikomi Quran tok apa diwacane? Jenengan tingali tenggene kitab-kitab fikih Syafi'i. Wong kok mas kawine Quran niku wajib macane. Mulai awal sampai juz 30. Ayo. Wis kok wacane loro. Berarti mas kawin urung lunas. Masipur kae. Makanya mas kawin niku sing apik, sing ringan. Saapi-api wong wedok niku sing mas kawine ringan. Lek iso mas kawin niku ndang entek. Mas kawin kok sajadah, sing lanang pengen nggih kudu izin dhisik. Ya lek mas kawin rukuh ora mungkin to nggih. Wan malan wadon malakat kang miliki apa aiman gum pira-pira tangan tengene alladzina amanu bi antakuna kelawan yen Allah sapa amat wadon amat iku miman saking wong tahlu kang halal sapa bani maliki ya mari keterima kal kita biati kaya kafir kita bi wa antas tabru ala yen ampre lebaran Solomon qabla waqti sadurunge wati likaila yakuna supaya ora ana iku alaika ing atas sira Muhammad apa harajun dosa ai daikun tegese kerupakan. Falamu mongko ta'lama iku muta'alliqun kang hubungan bi ahlalna kelawan lapat ahlalna wal makna utawi makna iku ahlalna ngalalake sapa ingsun laka maring sira Muhammad aswajaka ing pira-pira bojo wadon sira wa malan wadon malakat kang miliki apa yaminu katangan-tangan sira wal mauhubata lan ngalalake ing wadon kang maslahake awake laka maring sira litakuna supaya ana sapa sira iku fi mashatin ing dalem kajembaran minal amri saking perkara fala yaqqa mongkora tetep laka kadhe sira apa sulu qalbin repote ati wayang zilu mongko tumurun sapa Jibril malaikat Jibril bil ayat kelawan gawe iki ayat ngalakal bika ing atase ati sira al-farihi kang kosong. Jadi ayat ini disampaikan Jibril Muhammad kowe diberi kebebasan urusan nikah supaya kowe iki ora bingung. Jadi Kanjeng Nabi niki diistimewakan tujuane napa teng mriku litakuna fi fashatin. Kanjeng Nabi niki diwehi kelonggaran. Makane garwa yo luwih teko papat. Enek wong wedok mara dirabi nggih bareng pokok Kanjeng Nabi kersa wa kana lan ana sapa Allah iku ghafuran kang akeh oleh ngapura rahiman tur kang asih wa yaghfiru mongko ngapura sapa azim ing pira-pira dosa mimma saking barang ya suruh kang angel apa at-taharruzu ngreksa ngandhu saking mah. Kanjeng Nabi niki wis dijamin dosane resi inna fatahna laka fathah mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Dan itu penake Kanjeng Nabi. Liyaghfira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Iku khusus karo Kanjeng Nabi.
umate yo diwehi kemudahan penggene surat Baqarah sing mburi. Sing kula jenengan wis apal, pokok wong NU kabeh apal. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw Rabbana wa la tahmil alaina isra walal ladzina min qablina Rabbana wa la tuhammilna jenengan niku wis sing lali kleru utawa sing rong kleru niku wis dijaluk ning ngapura yo. Kleru sing arep terjadi niku wis njaluk ngapura dhisik jenengan. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Allah, jenengan pun niksa dhateng kula menawi kula mengke kleru utawa luput. Lali utawa kleru. Padahal yo rong lali yo rong kleru. Iku penake dadi umat Kanjeng Nabi. Makane kula jenengan kedah syukur digawe umat kok manggon teng akhir zaman. Kanjeng Nabi ketika Mi'raj diwehi pesen telu karo Allah sing ning kono kanggo umate mesti di ngapura dosane dengan syarat siji Allah tusriku. Pokoke mboten syirik. Niku jajane Rasulullah ketika Mi'raj. Nomor loro diwehi salat. Nomor telu diwehi akhir surat Baqarah. Niku lenggawa ketika Kanjeng Nabi Mi'raj. Makane kula jenengan ora musyrik ya dilampahi, salate ya dilampahi, terus maca akhir Baqarah ya diapalne ra ketan kanggone lek tahlilan tok. Niku donga. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Turji man tasha'u minhunna wa tuwi ilaika man tasha' wa man ibtaghaita mimma azzalta fala junaha alaik. Perlu tambah ayat malih. Turji kena ngundur sapa sira Muhammad. Ngundur niku menggagalkan. Man ing bojo tasau kang karep sapa sira. Min gunna saking pira-pira aswajin nabi. Aitat truk tegese ninggal sapa sira Muhammad mudaja'ata ing ngeloni. Iya lho, yo ngeloni ya. Muga ngajah niku napa to? Muga ngajah niku sakjane turun miring lah. Tapi turun miring karo bojo ki apa jenenge? Ya wis kawan ngoten mawon lah. Jadi Kanjeng Nabi niku diwehi kebebasan. Nyuwun sewu, turji man tasya'u min gunna. Niku makna Jawane Muhammad kowe berhak ora ngeloni bojomu watu wi iki lan kena ngungsekake sapa sira ilaika maring sira man ing wong tasya'u kang karep sapa sira. Dek kowe yo berhak ngeloni sapa ae. Pokoke bojone lho, kok sapa ae jenengan salah paham. Di antara garwane Rasulullah nyuwun sewu nggih. Niku kan yo enek sing wis tuwa, enek sing enek sing ayu nemen, enek sing ya wis ayu lah. Lek elek ra mungkin wong bojo Nabi kok elek. Lan kualat gitu kan. Bojone Nabi kok elek kualat gitu. Tapi wis enek sing ayu, enek sing ayune biasa. Kanjeng Nabi niku biasa. Wayahe gilirane Saudah niku mara ning gone Aisyah. Krana Aisyah niku napa jek enom ge ya ayu. Lah Saudah niku nyuwun sewu. Wong dirabi Kanjeng Nabi umure wis 55 kok. Pondhoramu gurune Kanjeng Nabi nom-nom boten. Kanjeng Nabi niku mboten rabi prawan kecuali bisa. Bar Khadijah sedo Kanjeng Nabi niku rabi rondo namine Saudah binti Zam'ah.
Niku nyuwun sewu, niku rondo umur 55. 55 itu tuwek ora lek wong kene. Maksudku sing pantes kalau dirapi. Delok-delok wonge nggih. Lah niki kemuliaane Kanjeng Nabi teng mriki. Ae watadzumma tegese oleh ngumpulake ilai kamare siraman ing wong tasawuf kang karep sapa siramu la ja'ata ing ngawur turu ing man. Fallahu mangkate Allah iku ahalla ngalalake sapa lahu maring Kanjeng Nabi wujuhal muasyarati ing pira-pira dalane ngumpuli bojo bi naklawan nisa kaifa hale kaya apa ya sa karep sapa Kanjeng Nabi wala yajib bulan ora wajib ngalahi ngatasi Kanjeng Nabi apa qasamu giliri bojo fa in syaa niki khususiyah lho lek kula jenengan umate kok duwe bojo luwih teko siji iki wajib giliri dadi mbok wae 3 dina mbok rawe ya 3 dina engko kok duwe bojone berarti yo giliran 3 dina 3 dina engko kok bojone 4 berarti yo 3 dina 3 dina utawa sing penak lek 4 yo seminggu jenengan praktek mawon kaji lek wani ora apa-apa lho. Yo ngamale giliri kok iki ora dalam rangka. Tapi lek Kanjeng Nabi niku diberi kebebasan. Tidak harus bergilir secara merata. Niki maksudnya ayat turji man tasya'u min gunna wa tu'wi ilaika man tasya'. Fa in syaa mongko lamun karep sapa Kanjeng Nabi ayub simayan tong giliri sapa Kanjeng Nabi ya kok sama mongko giliri sapa Kanjeng Nabi wa in syaa lamun karep sapa Kanjeng Nabi ya ayat truka ing yen kon ninggal sapa Kanjeng Nabi alfa sama ing giliri bojo ya taroka mongko ninggal sapa Kanjeng Nabi wa dzalika utawi mengkono-mengkono kekhususan ikulin Nabi kedua Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waru yalantin riwayatake iki tengge setengah hadis apa anna satune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku arja'a ngundurake sapa Kanjeng Nabi min gunna saking pira-pira garwane Kanjeng Nabi saudata ing sauda niku waya giliran rati nyanyi karo lagi wa juwairiyah lan juwairiyah pun saya niki ya rondo Juwairiyah yang ditinggal wa Sofiyah lan Sofiyah wa Maimunah lan Maimunah wa Ummu Habibah lan Ummu Habibah fa arjaha mongko ngungsi utawa apa niku ngundur sapa Kanjeng Nabi khamsan ing 5 wa awa lan ngungsi sapa Kanjeng Nabi arbangan ing 4 dados ngeten bagi riwayat niki saya Kanjeng Nabi niku jarang-jarang niku ngumpuli sauda niku jarang ngumpuli Juwairiyah niku nggih jarang ngumpuli Sofiyah ngumpuli Maimunah ngumpuli Ummu Habibah niku jarang-jarang sing sering dikumpuli niku justru duduk kuwi grup Aisyah niku malah sering. Jadi sing 4 iku sering diwori, sing 5 jarang diwori. Lah ngono iki jenenge apa adil? Ya tetep adil wong Kanjeng Nabi kok gak adil. Jenenge lek ngarani Kanjeng Nabi adil tidak kualat jenenge. Terus garwane Kanjeng Nabi niku memang yo macem-macem karaktere. Terus enten Khadijah binti Khuwailid barangkali sedo Kanjeng Nabi rapi kali sauda niku Kanjeng Nabi bar sauda rapi kali Aisyah binti Abi Bakrin dan ketepaan enek rondo putrane Umar namine Khaf so niku dirabi
Bisa. Enek wong wedok jenenge Zainab binti Uzaimah niku yo dirabi. Niku garwa-garwane Kanjeng Nabi. Enek Ummu Kulsum. Nah, niku sing termasuk terkenal niku kan songo. Tapi sejatinya Kanjeng Nabi niku lebih dari 9. Termasuk Royhana, termasuk Maria Al-Qib. Ya. Nah itu diberi kebebasan Kanjeng Nabi, sing kebebasan itu tidak berlaku kangge umate, khusus Kanjeng Nabi sing sering diwori Aisyah, Hafsah, Zainab, Ummu Salamah niku sering. Tapi koyo Saudah, Grup Juwairiyah niku jarang. Karena bahwa Kanjeng Nabi wis didhawuhi turji man tasya'u minhunna wa tu'bi ilaika man tasya' wa man ibtaghaita wallahu le mekaten semanten pengaosan mbok kula wonten sing tanglet monggo lek boten wonten nggih ditutup. Mau kan Mas Arwani kan kok kenawane pertanyaan sing hubungane kali oke. Ibu-ibu enten sing tanglet boten. Berarti pun mudeng kabeh nggih. Wis pokoke kula jenengan iki ngaji aja sampai lepas teko ayat teko hadis niku mau. Nek lek cerita-cerita karomah dintai kadipur. Karomah niku sakjane ya wonten. Tapi rasa diceritakne nemen. Kanjeng Nabi mawon ya critakne karomah. Sayyidina Umar niku duwe karomah. Makanya ulama Ahlussunnah sepakat karomah itu ada. Wa asbitan lil auliya karomah faman nafaha fambilan kalamah. Sehingga lek pokok kok ngaji ayat, ngaji hadis niki sing pas maos karangane ulama. Aja karepe dhewe. Nafsiri Quran kok gawe uteke dhewe iki padha karo tiket neraka terjual sitok. Man fasara Quran bi ra'yi fa yatadawwa maq'adahu minan. Nah, wong kok tafsiri Quran gawe uteke dhewe iku padha karo siap-siap manggon ing neraka. Saat ini kan zaman modern, sehingga kata sing belajar dhewe tanpa guru. Padahal sing leres betul kitab menurut dawe Syekh Nawawi ngeten, menurut dawe Syekh Qurtubi ngeten, menurut dawe tafsir Baghawi ngeten. Lha niku lagi ngono. Lek tafsir dhewe niku mboten pareng. Lah kelas kula jenengan niku napa? Ahli fikih ya dudu, ahli tafsir nggih dudu, apal Quran ya ora. Nek wani-wani nafsiri Quran iku namine kewanen. Terus muga-muga kula panjenengan ngaji iki cara sanate ya jelas, gurune ya jelas, kula dhewe nggih ngaos ya duwe guru. Dadi ora langsung iso kula ngaji niku ya kathah sing ngaji, ya kathah guru kula. Pramila muga-muga kuwabe lawan gandeng sing diarani agamane kudu enek sanate. Sanad niku napa? Sanad niku yo nggih gurune kuwi. Sehingga cara kula jenengan disebut iki jarene sapa? Jarene gurune. Gurune kok gurune kok tabiin kok sahabat kok Kanjeng. Terus lanjutkan suruh ke diselamatkan Lu'il maghdubi alaihim walau dan maksudkan kita perlu sampai melakukan sama bunjik itu laksanakan akan bagi pembahasannya bab khusus yang Rasulullah di kita Quran itu lengkap
carane sowan Kanjeng Nabi piye niku nggih wonten carane lek matur karo garwa-garwane Kanjeng Nabi piye lek sowan iki jame jam piro lan niku dijadwal sehingga kalau jenengan aja waleh-waleh diniati mansaka tariqan yang tanisu bihi ilman sa'alallahu lalu tariqan ulang sama wakil Pak Buddha di penuh ilmu Pak insyaAllah jika balik jalan yang datang warganing Allah subhanahu wa ta'ala al-fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafi'u ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana la hamdu lillah bi jalali wajhika wa 'ala sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil qulubi wa tawaiha وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وأنجائها وحب الأرواح وإنفائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة وذريتي ربنا وتقبل منا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman abada khairil khalqi kullihim wa habibul ladzi turja syafa'ah kulli yawmin ilal-ahwali mu'minin ya rabbi bil mustafa balil maqasidana ufir lana ya wasi'al karami sallallahu ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala Muhammad.
Sewu hadirin hadirat kalau supe itu rencang haji saya kucing biasanya tempat ini keluar itu jalan roh kan bunga ini bunga ini orang berukur perjalanan amal langkah berkat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.